Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad insyaallah alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa ali hadzal kitab Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa jami'a sayyidina Muhammad bin alina sundai Abdul Manan wa mayyalukani manan bayi matar syafat Abdullah Ghafur nafa'ana Allah bi'ulumi wa barik lana fi ulumihim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sa'altani lan takon sapa sira ing ingsun ane tawakal sanging tawakal wa huwa utai tawakal iku antas tahkima yen to ngukuhaken sapa sira i'tiqadaka ing i'tikad sira billahi ing Gusti Allah taala fi ma ing dalem perkara wa'ada kang wis janji sinten Gusti Allah. Jadi tawakal ya Syekh murid Imam Ghazali bertanya kepada beliau, tawakal niku napa? Beliau dawuh antas tahkima i'tiqadaka billahi fi ma wa'ada. Jadi napa yakin terhadap seluruh janji Gusti Allah ya yakni negesi sinten muski musannaf tak itu tegese nekotaken sapa sira annama sak temene perkara kudira kang den pasti apa malaka maring sira iku saya silu bakal tumeka apa mailai kamaring sira la mahalatan hale mesti. Maksudnya adalah segala sesuatu yang sudah dijanjikan oleh Allah mesti teko. Contoh ya, kematian. Mati kan masih gak tinta ini bangga teko. Terus rizki, ya, rezeki. Rezeki itu bukan hanya uang ya, kesehatan, persaudaraan, keluarga, apa ini ku rezeki. Wa ini istahada lan senajan nemen-nemeni sapa kuluman setiap wong fil alam ing dalem alam ala sorfi ngatasé ngedahaken ma angka sanging sira. Jadi segala sesuatu ketika itu rizkinya masih atau dihalang-halangi oleh seluruh orang yang ada di dunia, ya tetap teko wong rezekine. Ya. Wa mau ta perkara lam yuktab kang ora den pesti apa ma fayasil mengko ora bakal tumeka apa ma ilaika maring sira. Wa in sa'ada kalan senajan nulungi ing sira apa jami'ul alami sakabehane wong alam. Nah, sesuatu yang tidak ditakdirkan menjadi rezeki masih atane kono wis ngowo ya panggah gak kena. Ya. Tetap tidak bisa. Ibarat bisnis misalkan lek trae durung rezeki ini dilalah ya wayahe pengiriman ilang ya wayahe pengiriman barang ilang wayahe garek dilane moro-moro gagal ya karena belum rezeki. Nah jadi tawakal itu mengiktikadkan di dalam hati seseorang, hati kita bahwa segala yang sudah dijanjikan oleh Allah itu mesti terjadi. Lek terai rezeki yo mesti digampang nih. Lek terai durung rezeki yo terai durung iku meneh. Wa sa'altani lan takon sapa sira anil ikhlasi saking konsep ikhlas. Yang dimaksud ikhlas itu apa? Kayaknya ada surat Al-Ikhlas. Wa huwa utawi ikhlas iku antakuna yen ta ana apa amaluka ngamal sira kulluha yaskabane amal iku lillahi taala krana Gusti Allah taala. Yang dinamakan ikhlas adalah melakukan segala amal perbuatan hanya karena Allah. Hanya dari kata khalason itu kan murni. Berarti ikhlas itu kan murni karena Allah.
Wala yartahalan ora bungah apa kalbuka ati sira bimahamidin nasi kelawan pujiane manungsa. Jadi tidak peduli dengan pujian-pujian yang dilontarkan oleh manusia. Wala tubalilan ora peduli sapa sira bi mazammatihim kelawan penacaten nas. Di masya tilem, masya tinyek anggah konsisten ngelakoni ngamal kebaikan. Lah niku namine ikhlas. Wa alam lan ngawurana sapa sira anna riya sak temene riya. Ya, kebalikan dari ikhlas salah satunya kan riya. Pamer. Iku ya tawalladu metu apa riya min ta'zimil khalqi saking oleh ngagungakene makhluk. Ya. Riya itu dawuh Imam Ghazali teng mriki keluar karena memang enek wong sing ngelem ya. Jadi bisa jadi awalnya niku cuek, tapi krana wah sampeyan iki jan wis akhirnya napa krana biasa dilem akhirnya terjebak dengan yang namanya riya ya. Wa ilajuhum utawi tombone riya. Wa ilajuhu tai tombone riya iku antara humyanto ningali sapa sira ing khalqi musakharina ing tunduk den tundukaken tahtal qudrating dalem ngisore kekuasaane Gusti Allah. Tasabuh milang-milang sapa sira ing khalqi kal jamadati kaya watu. Fi adami kudrati isalir rahati ing dalem ora anane kuwasa nekaaken kepenak. Ing dalem ora anane kuwasa nekaaken kepenak wal masyaqqati lan kangelan. Jadi obat selamat dari riya adalah ketika kita meyakini bahwa dinyek karo dilem iku kan ya gak ono faedahe ya. Ibarat awake dhewe ngamal ya, salat duha misalkan. Ning kono dilem karo kancane. Wah, sampean iki powateng. Sing sitoke ngenyek. Alah, gayane tok salat duha. Wadune mumet. Jadi yang satu ngelem, yang satu ngenyek. Nah itu kan ya sekedar sitok ngelem, sitok ngenyek, tapi kan enggak berpengaruh apapun terhadap amal. Ya. Makanya dawuh Imam Ghazali teng mriki salah satu obat agar tidak terjebak dengan riya adalah menganggap bahwa ya entah itu pujian ataupun celaan ya caci maki itu tidak berpengaruh apapun. Jadi kalau ono pengaruhe ya. Ya. Wong kabeh niku pada akhirnya ya ning kuasane Gusti Allah. Ya. Teorine kaya gampang. Wa mata tahsabuhum lan ing dalem semangsane milang-milang sapa sira ing khalqi zawai kudratin ing duweni kekuasaan wa iradatin lan kekarep la ba'uda mengko ora atuh angka sangi sira apa riya uriya ya. Jadi terjebaknya riya itu ya karena terlalu peduli dengan pujian seseorang, terlalu peduli dengan cacian seseorang. Jadi lek dipuji langsung mekar. Lek diino sithik langsung jere sapa aku langsung ngamuk. Nah, karena menganggap niku wau ya, menganggap bahwa pujian dan makian itu berpengaruh. Padahal sakjane gak ono pengaruh. Makanya tawakal tadi ya, konsep yang tadi itu tawakal itu ya ketika kita meyakini bahwa wong kabeh niku teko Gusti Allah ya, ikhlas ya. Jadi sudah tidak peduli dengan pujian dan cacian dari manusia. Ayuhal walad eling-eling anak wal baqi utawi kangkeri min masailika sanging permasalahan sira
sebagian dari pertanyaan-pertanyaan dari permasalahan yang ditanyakan oleh muridnya Imam Ghazali iku ba'dhu utawi sebagiane al-baqi iku masturun den tulis fi musannifati ing dalem karangan ingsun Fatlubu mongko golek ana sapa sira ing al-baqi simmatan ing dalem panggonan musannifati. Jadi sebenarnya jawaban dari permasalahan-permasalahan itu sampun ditulis kali Imam Ghazali teng kitab-kitab yang termasuk kitab Ihya Ulumuddin. Maka beliau menyuruh muridnya untuk mencari di sana. Wa kitabatu ba'diha utawi nulis sebagiane masail iku haramun haram. Ya, ini yang menarik. Dan ada beberapa pertanyaan yang di situ ketika ditulis itu justru nggak boleh. Ya. Mestinya ini berhubungan dengan fitnah. Ya, seperti yang dijelaskan Imam Ghazali beberapa waktu yang lalu di dalam kitab ini bahwa sebagian permasalahan yang diutarakan murid beliau kepada beliau itu kan sesuatu yang bersifat zauk ya, sesuatu yang tasawuf tentang rasa. Yang ketika ditulis bukan menjadikan seseorang itu paham, tetapi justru ndadekne wong malah bingung ya, karena sesuatu berkaitan dengan rasa. Makanya di sini Imam Ghazali langsung wa kitabatu ba'diha haram. Ada sebagian pertanyaan yang di situ ketika jawabannya ditulis justru haram karena ndadekne fitnah. Amal mongko ngamalo sapa sira anta ya sira bima kelawan perkara ta'lamu kang ngaweruhi sapa sira. Maka ya sudah amalkan sesuatu yang sudah kamu tahu dari jawaban dari pertanyaan-pertanyaan kemarin niku. Wes pokok sing awake dhewe ngerti berusaha untuk diamalne. Liang kasifa supaya dadi kebuka lah kamaring sira apa ma perkara lam ta'lam kang ora ngerti sapa sira. Karena ketika kita mengamalkan sesuatu yang kita tahu, Allah akan memberikan ilmu baru dari pengetahuan kita yang sudah kita amalkan. Ya. Makanya ini teorinya. Kenapa guru itu? Ya, ini umum lah. Guru dan murid itu rata-rata sing pinter gurune. Karena guru itu selalu mengamalkan yang beliau tahu. Ya, ketika beliau mengajar. Makanya apa? Ketika seseorang itu mengajarkan sesuatu dari ilmu yang dia ketahui, itu mesti ya ada sesuatu yang baru yang Allah berikan. Ya. Jadi dilalah itu mesti kan ilmu itu kan ibarat sebuah teori-teori. Dari teori-teori itu kan lahir konsep ya, permasalahan-permasalahan. Jadi ketika kita mengamalkan sesuatu yang sudah kita ketahui, maka allamallahu fima ya'lam. Maka Allah akan memberitahu sesuatu yang baru yang tidak diketahui. Ya. Memang itu bonusnya wong sing gelem ngamal ning ilmu. Makanya kan seseorang itu ketika sudah terbiasa mengajar, mengamalkan sesuatu kepada muridnya, maka sesuatu itu akan menjadi sebuah hobi. Ya. Di mengajar itu enak, enjoy. Ayuhal walati eling-eling anak ba'dal yaum ing dalem sawise iki dina. Ya, setelah hari ini la tas'alni aja takon sapa sira ing ingsun ma ing perkara uskila kang den angelaken apa ma alaika ing atase sira illa bilisanil janani kecuali kelawan lisane ati. Dadi sakwise dina iki sesuk-sesuk lah aja takon perkara sing gare awakmu kangelan ya, kecuali di situ sesuatu yang berkaitan dengan hati. Biqauli ta'ala krana dawuh Gusti Allah taala walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairul lahum. Walau annahum lan lamun sak temene kaum iku sabaru gelem sabar sapa kaum
hatta takhruja sehingga metu sapa sira ilahi maring kaum lakana mengko nyekti ana apa sabaru iku khairan luwih bagus lahu maring kaum. Jadi dawuh Imam Ghazali wis aja kakean pitakon lah. Aja kakean pitakon tentang konsep kehidupan ini. Kecuali ning kono urusan-urusan ati, ya. Dadi urusan tasawuf. Waqbal lan rima sapa sira nasihatal Khidri ing nasihate Sayyidina Khidir alaihi salam. Ina kala ing dalem nalikane dawuh sinten Sayyidina Khidir fala tasalni an syai'in hatta udisa laka min dzikra. Fala tasalni mongko aja takon sapa sira ing ingsun an syai'in sanging sesuatu hatta uhdisa sehingga cerita sapa ingsun laka maring sira minhu sanging syai'in zikron ing penjelasan. Awakmu aja kakean takok ya sampai aku dhewe sing jelasne ya. Lah niki kan dawuh Sayyidina Khidir teng Sayyidina Musa. Sementara Sayyidina Musa itu adalah seseorang yang sangat cerdas, yang selalu bertanya sesuatu yang beliau tidak tahu. Ya, nah Sayyidina Khidir sebalik Sayyidina Khidir niku ngerti tapi bahkan ngerti sak jerone winarah cara bahasane wong Jawa. Indahu ainul basirah. Beliau memiliki panca indera keenam. Ya, jadi awakmu gak usah kakean takok sampai aku jelasne. Wala tasta'jil lan aja kesusu sapa sira. Hatta tablugha sehingga tumeka apa awanuhu mongsone pitakon mongsone ma mawon to syai'in apa awanu mongsone syai'in yuksafu mongko den buka apa syai'in laka maring sira wa tarahu lan ningali sapa sira ing syai'in saurikum mongko bakal merohaken sapa ingsun ing sira kabeh ayati ing ayat ingsun ala tasta'jiluni mongko aja kesusu sapa sira ing ingsun. Ya, jadi dawuh Imam Ghazali wis lek wis ketika ini berarti masih berhubungan dengan kemarin ya, dengan Syekh Mursyid itu, dengan wali mursyid. Nanti ketika sudah menemukan seorang guru mursyid, ya wis lek tumut dawuh Imam Ghazali niki wis gak usah takok wis melok wae. Nah, sok lek wis wayahe awakmu bakal ngerti dhewe. Dawuh Imam Ghazali ngoten. Masih to gak cocok. Wala tastajil hatta tablughu awanu. Wis gak usah kesusu, paham gak paham melok. Karena suatu saat kamu akan tahu. Fala tasalni mongko aja takon sapa sira ing ingsun qoblal wektu ing dalem sadurunge tumekane wektu. Gak usah kakean takon ning aku sadurunge wektune tumeka. Wa tayakkon lan yakina sapa sira annaka sak temene sira iku la tasilu. Ora tumeka sapa sira illa bisairi kecuali kelawan lumaku. Ya. Yakinlah kamu tidak akan sampai kecuali dengan berjalan, kecuali dengan lewat seorang guru. Liqauli krana dawuh Gusti Allah taala awalam yasiru fil ardi fayanzuru. Awalam yasiru apa ta ora lumaku sapa sira fil ardi ing dalem bumi. Fayanzuru mangko ningali sapa sira. Ayyuhal walati eling-eling anak billahi demi Allah. Intasir lamun lumaku sapa sira taro mongko bakal ningali sapa sira al ajaiba ing keajaiban ing pira-pira keajaiban fi kulli mangsilin ing dalam saben-saben derajat. Ya dawuh Imam Ghazali le awakmu terus melaku ya melok toreko ya berarti kan berjalan. Sair itu kan berjalan menuju Allah dan Rasulnya lewat bimbingan seorang guru mursyid. Ya, ketika kamu terus berjalan, tidak berhenti, walaupun kamu tidak paham, tidak tahu, tidak cocok, ya, tapi terus lumaku. Dawuh Imam Ghazali taro al ajaib. Suatu saat kamu akan banyak sekali menemukan keajaiban-keajaiban dari setiap derajat yang kamu lalui.
Wa badalan masrahno sapa sira ruhaka ing roh sira, ya sudah pasrahkan rohmu kepada gurumu. Wa inna ra'sa hadzal amri mongko sak temene pokoke ikilah perkara iku badlur ruhi nyerahaken roh. Karena kunci keberhasilan ketika berjalan menuju Allah dan Rasulnya, ketika bertarekoh itu adalah menyerahkan jiwa dan raga. Amakala kaya oleh dawuh sapa Dhunnun al-Misri, Sayyidina Dhunnun al-Misri rahimahullahu taala li ahadi talamidhihi, maring salah suwijine murid-muride Syekh Dhunnun al-Misri. Jadi Syekh Dhunnun al-Misri beliau adalah seorang mursyid, seorang syekh mursyid, seorang wali mursyid. Beliau berkata kepada para muridnya, in qaddarta lamun mampu sapa sira ala badlir rohi ngatasé masrahaken jiwa roh fata'al mongko rene sapa sira. Ya, jadi dari sekian banyak santri niku, santrine Sayyidina Misri dipanggil sitok-sitok. Ayo sapa sing wani masrahne jiwa ragane. Yes. Rene baiat ya. Ya, jadi, karena apa? Ketika sudah berbicara tasawuf, thariqah, ya bukan hanya jasad yang diserahkan, tetapi sampai jiwa. Jadi wis marhun, wis digadekne wis. Wa illa lamun ora badlir ruh, lek gak mampu, gak iso ya fala tastagil. Mongko aja ketunggul sapa sira biturrohati sufiyati kelawan jalane ahli tasawuf. Ya. Ketika tidak mampu menyerahkan jiwa dan raga ya, maka ya jangan berjalan di jalan tasawuf. Ayyuhal walad eling-eling anak ini sak temene ingsun iku angsahuka. Nasihati sapa ingsun ing sira. Nasihati sapa ingsun ing sira bisa maniati asya kelawan 8 perkara. Ikbilha nerima sapa sira ing zamaniyah minni saking ingsun ya Allah yakuna supaya yen ta ora ana apa ilmu ka ilmu sira iku khasman dadi musuh alaika ing atase sira. Yaumul kiamat ing dalem hari kiamat. Ta'mal nglakonono sapa sira mina sanging samaniyah, berarti samaniyah yang kemarin niku nggih 8 faedah Syekh Hatim Al-Asam niku. Arba'atan ing papat mina sanging samaniyah, arba'atan ing papat wa tadaklan ninggalna sapa sira mina sang niki anyar maneh. Jadi beliau memberikan nasihat 8 perkara baru. Jadi yang 4 disuruh mengamalkan, yang 4 disuruh menjauhi. Wa tadakla ninggalna sapa sira mina sanging samania arba'atan ing papat. Amal lawatiana pun utai pira-pira perkara iku tadak ninggalo sapa sira, ada 4 hal yang di situ disuruh meninggalkan oleh Imam Ghazali. Iku fa'ahaduha mongko utawi salah suwijine allawati. Iku Allah tunazira yen ta ora debat sapa sira ahadan ing wong suwiji fi mas'alatin ing dalam permasalahan mastata selagine mampu sapa sira. Jadi ada 4 hal yang di situ disuruh meninggalkan. Yang pertama di sini dawuh Imam Ghazali, ojo seneng debat. Ya, masih to sakjane iso menang, sakjane duweni dalil, tapi ora usah debat. Ya. Li'anna fiha salene ndur wis dingano, wis ora usah sakian takok. Nyapa ora entuk debat, ora usah takok. Kuat dilakoni gak kuat ya wis. Ya anna fiha krana sak temene iku ing dalem munazara afatin ana bahaya kasiratan kang akeh. Dari manfaat yang didapat dan bahaya yang diperoleh gak imbang debat niku. Aismuha mongko utawi dusane tunazira perdebatan iku akbaru luwih akeh min naf'iha tinimbang manfaate munazara. Tunazira niku idhiya krana utai munazara perdebatan iku mamba'u kulli khuluqin,
ya sumbere saben-saben pekerti zamimin kang Allah ya karya kaya riya ya perdebatan itu kan ibaratnya lomba itu kan ya mesti kudu menang toh ya akhirnya kan lek menang kan merasa bangga lah ketika bangga kan otomatis menganggap kalah yang sing kalah debat itu kan menganggap sawakmu iki ya. Akhirnya dadi riya ya akhirnya dadi sombong ya itu otomatis kayak lomba kan mesti kan ya apa jenenge sing menang ya rada nyepelekne sing kalah ya terus merasa bangga dengan kemenangannya ya. Nah, sementara debat itu kan pilihannya ya juga cuma dua, lek gak menang ya kalah gitu. Ya. Makanya apa? Manfaatnya ada. Manfaatnya sing jelas ya dengan berdebat itu kan saling adu argumen. Ya. Tetapi dawuh Imam Ghazali ya madaratnya lebih banyak. Karya kaya riya, akhirnya kan pamer. Wah, aku iki anggar debat karo arek kan mesti menang ya. Akhirnya kan riya kan, pamer. Wal hasad lan drengki. Nah, lek debate kalah akhirnya dengki. Mas kae iki ngene ya. Akhirnya wal kibri lan gumedhe, lek menang malah sombong. Wal hikdilan ngunek-ngunek. Lek kalah ngunek-ngunek kae iki wah ngene akhirnya kan ngrasani ngunek-ngunek. Wal adawati lan permusuhan. Nah iki sing mesti. Debat iki wis mbuh menang mbuh kalah kan akhirnya entuk musuh anyar. Wal mubahati lan unggul-unggulan wirialan saliyane kabeh. Naam ya. Lawa qa'alamun tumiba lamun tumiba pemasalatun permasalahan bainaka ing dalem antarane sira wa baina syakhsin lan ing dalem antarane wong suwiji au qaumin utawa kaum wa kana lan ana apa iradatuka kekarepan sira fiha ing dalem masalah iku ayadhura yen to pertelo apa al haqqu perkara kang hak wala yudhi'u lan ora nyanyakaken lan ora den sia-siaaken apa hak jaza mengko wenang apa al-bahsu membahas lakin litilkal iradati tetap ini iku keduwene mengkono-mengkono kekarepan alamatani utawi alamat loro ya ada misalkan kok terjadi perselisihan di masyarakat. Lantilalah sampean jadi tokoh masyarakat yang harus menengahi perselisihan itu. Nah itu kan mesti ada perdebatan kan. Si A yang merasa benar, si B yang merasa dilecehkan misalkan. Nah otomatis kan terjadi perdebatan. Lah dawuh Imam Ghazali oke, boleh ya ketika seperti itu, tetapi dengan dua catatan. Nah catatan dua itu apa? Dan iki ihdahuma utai salah suwijine alamatane iku alla tufarriqa yen ta ora misahaken sapa sira baina ayang kasifa ing dalem antarane yen ta kebuka apa al haqu perkara kang hak ala lisani ka ing atase lisan sira au ala lisani ghairika utawa ing atase lisan saliyane sira. Syarat yang pertama adalah harus membela kebenaran ya. Jadi sing dibela adalah sesuatu yang benar, bukan siapa yang uangnya paling banyak misalkan, pengikutnya paling oke ya. Karena debate kuwi luwih lebih unggul misalnya, tidak. Tetapi yang dibela adalah kebenaran ya, bukan orang yang merasa benar. Asaniatu ta syarat kang nomor loro iku ayakuna yen ta ana apa al-bahsu bahas fil khalaing dalem persepen iku ahabba luwih kinasian nilai kamaring sira min ayakuna saking yen ta ana apa bahas fil malaing dalem panggonan rame. Dan yang kedua adalah ya sudah tertutup, tidak diliput oleh media ya, tidak di streaming ya, tidak di gak di viralnya lah. Jadi ya khusus misalkan ada dua orang yang tukaran misalkan, sampean disuruh menyelesaikan ya sudah dua orang itu yang dipanggil. Jadi gak malah
apa sing A golek pengikut, sing B golek pengikut, akhirnya kon tanding ning ngarep debat ya. Bukan malah seperti itu. Ya, karena itu tidak menyelesaikan masalah. Ya. Wasma'lan ngrungu sapa sira ini saat temene ingsun iku adzkuru nuturaken sapa ingsun laka maring sira huna ing dalam kene panggonan faedatan ing faedah. Wa alam lan ngawurana sapa sira ana soala sak temene takon anil muskilati saking permasalahan. Iku ardu maradil qalbi ngatonaken lorone ati ila tabibi maring dokter ya. Jadi ketika kita mengutarakan sebuah permasalahan itu sebenarnya sama dengan kita konsultasi ke dokter ya. Bedanya apa? Kalau permasalahan berarti kan itu kan dokter jiwa, sesuatu yang berhubungan dengan jiwa, dengan hati ya. Kalau jasad berarti kan dokter umum niku. Wal jawabu tai jawabane lahu maring soal iku sa'yun lumaku li islahi maradihi maring bagusi lorone kalbi. Wa alam lan ngawrono sapa sira annal jahilina sak temene wong kang bodho almardo kang loro apa kulubuhum atine jahilin wal ulama utawi ulama iku al atibau wal ulama ulan ulama iku al atibau pira-pira dokter ya. Jadi orang berarti wa'lam annal jahilin iku almardo wong kang loro apa kulubuhum atine jahilin. Jadi orang-orang yang tidak tahu jawaban dari permasalahan ya sebenarnya mereka adalah orang-orang yang sedang sakit hatinya. Awake dhewe iki lah. Wal ulama utai ulama iku al atibau dokter. Lah dokternya yang akan memberikan resep dari sakit-sakit kita itu ya para ulama. Ulama di sini ya bukan sekadar ulama ya tentunya, tetapi adalah al-alim bi asari asmaul husna. Ya wali mursyid lah. Wal alimu tai wong alim anak kisu kang kurang iku layu sinu ora bagusi sapa alim al mualajata ing nambane, karena kalau sekedar ngalim ngerti tok ya pasti enggak bisa memberikan obat, enggak bisa. Wal alimu tai wong kang alim al kamilu kang sempurna iku layu aliju ora nambani sapa alim kulamaridin ing saben-saben wong kang loro. Orang alim yang sempurna beliau tidak akan mengumbar obat ya. Resepnya diteleng internet kan nggak mungkin. Dokter spesialis itu kan nggak mungkin resepnya itu dibuat untuk umum, itu kan nggak mungkin ya. Lek awake dhewe buka ning website apa obat sakit ini obat sakit mesti iku sing kaya resep duduk dokter iku. Wis golongane anu lah. Apa orang yang sedang uji coba, lek gak ngono perawat ya. Kalau dokter spesialis gak mungkin resep itu diumbar, itu kan gak mungkin. Ya. Makanya di sini wal alim al kamil la yu'alis kullamarid. Wong iku lek ngalime tenanan, justru ngilmune gak diumbar. Jadi beliau tidak akan mengobati setiap orang yang sakit, itu tidak. Bal yu'aliju barek ngobati sapa alim kamil man ing wong yarju kang ngarepaken sapa alim qabulal mu'alajati ing nerima den tambani wassalahilan ngarepaken bagus. Jadi yang diobati itu ya hanya orang-orang yang mau ya. Orang-orang yang mau sembuh dan orang-orang yang mau menjadi baik. Ya ngapain mengobati seseorang yang enggak mau sembuh kan? Ya. Jadi loro tapi gak ngerasa loro ya. Atau orang yang di situ sudah enjoy dengan sakitnya ya. Wa idza kana telanari kalane ana apa illatu penyakite iku musminatan lumpuh au akiman utawa gabuk la takbal mongko ora nerima apa illah al illata al ilaja ing den tambani. Fahadzaku mongko utawi fahadzaqatu tabibi mongko utawi dokter kang cerdas fihi ing dalem ilaj
iku ayyakula yen to ngucap sapa tabib hadza utawi ikilah ya ala illah muzminatan au akiman iku layak balu ora nerimo apa hadza ala ilaja ing nambani ing den tambani. Jadi dokter yang benar-benar dokter ya beliau akan berkata, oh ini sudah tidak ada penyakit, sudah tidak bisa diobati. Fala tasdagil mengko ora ketungkul sapa hadzaqatu tabib fihi ing dalem al illah muzminatan niku bimudawatihi kelawan nambani illah di annafi krana sak temene iku ing dalem fala tasdagil iku tadyi al umri ana nyanyakaken umur ya sudah. Maklam nuli ngawurana sapa sira anna maradal jahli ya barusan kan dicontohkan ibarat penyakit lah, ibarat penyakit jasad. Lah ana penyakit sing luwih nemen apa? Anna maradul jahli sak temene penyakit bodoh iku ala arbaati anwa ing atase 4 macam. Jadi kebodohan itu dawe Imam Ghazali ana 4 jenis ya. Dua utai salah suwijine arba'ah wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.